Tasih sarangan maheswara katur kajengaken parisuka purwanti baya lali. Gendong sak senek ngono. Oh sak senek lho. Aku ki langsing. Langsing apa? Kuwi mbok fitness kan kita langsing ngono. Ya wis Mas, aku ki pendak bengi. Pendak bengi aku wis push up. Push up. Kuwi apik Iwan kuwi. Pendak bengi. Mengencangkan otot perut. Lah iya. Mangkane push upmu malah gedheke perut kok malah. Ora, wis dicegat yo. Maheswara campursari. Nggih. Kanthi pimpinan soho pelatih kula kiyambak. Weh, pelatih? Ayo no lah ini cacah. Berarti ini garapannya konco-konco ini kabeh? Ini garapan sing angel-angel ini saya aku. Weh, ngatur. Jadi telate barang ini mau ya sengok ini? Ora telat ya. Oh, tapi ya? Tamu ini krisikan, ini ngelmu kan. Kat mau kan nyalah ke tamu loh. Ini. Suaranya rada elek, serak, rapopo ya mbak Yu. Wong ya bakdo kok. Hamin tiga weh, aku tebiran loh. Boleh lah. Hamin tiga ini aku setebiran. Tebir ini malam bodoh, kok hamin tiga ini lho? Latihan kok. Oh, latihan. Apa bisa tebir ini? Gak bisa. Pak Anu, Pak Kirno. Onje. Pak Broto. Onje, wilujeng. Saya cakakan ibu-ibu. Iya. Saya nambil kepet-kepet sumok. Belah, kulong ge. Kue sumok merga apa? Geriati Pak Broto Sukirno. Yuswantan yuk. Badan toh. Kirim lagu pak. Sri Huneng garap. Nah. Oh nyenang ora iso no. Badan sik, badan mau lho. Balal sik. Minaidin Bapak Idin dangu mboten sowan wonten ing kendedes kula. Kok kendedes? Lah keongan iki kendedes. Nggih. Lah Bagong mriki. Oh nggih, pripun. Ana sing ngesake. Napa aduh yo welase. Matur nuwun iki perantauan kang pundi niki? Nggih. Jakarta. Aduh. Napa lagu? Capek nyundung nggih. Onje sing apik padha kaset nggih. Mas, aku ra penak dadak nggo ngene-ngene iki lho, ora penak marahi kancane iki engko. Lambemu. Lah kok kancane iki arep 200 melu-melu 100. Ih. 100 wae. Matur nuwun kanthi 100.000, Mas. Napa malih monggo ingkang wingking. Ngersakaken napa mriki bapak-bapak, monggo. Cukup 100 mawon mboten napa-napa. Mugi-mugi kanthi harta 100.000 panjenengan tansah pikantuk lelintu pinten-pinten puluh yuta. Amin. Rezekinipun tambah kebak boten tambah loka. Amin. Rezekipun tambah muluk boten tambah medhok. Amin Allahumma. Amin. Monggo ingkang badhe kula dongaaken tasih kalih donga kula 100 mawon. Oh kaya dongamu ki mandi-mandi. Dongane MC dagelan ki biasane mandi. Soale arang-arang donga dadi. Oh uripmu dhewe ora marek kok ngono kok ya. Pak Kirno monggo Pak Broto Sukirno Sri Huning kanthi lasing salindro katon. Nggih. Ah. Iya iya iya. Mati. Cima. Bisa ana suwe ra temu kok ya. Monggo. Juragan selep-selepe bangkrut dereh. Kowe iki tekan kok banget po ora iki yo kowe iki ora cetha tenan. Kowe iki Bagong juk dikepruk kok ya. Juragan selep. Lah takon iki wis percabang ngendi wae ngono kok mau bangkrut po urung iki. Lah ora tau ngejob aku. Mangga Rama. Monggo Rama. Nggih. Sinebut pa lawan putri. Sip. Sri Uning Mustika Tuban. Siat. Kak Anu. Biayi seni budaya. Cengkok iso dolali. Putri Kanjeng Sura Baya Lawe. Mbah Kakung. Mbah iki to? Lha piye? Om. Om.
ta? Kan digolek kos-kosan. Kang Mas. Aduh. Kang Mas gaul lho. Oh. Semiran. Semirane putih. Mbahmu. Bae sapa ki nek muda umur ya tambah. Oh, tak kira Om Sano gaul. Monggo. Nano. Mawon. Baju tinggi piye lali wis tuwa kok. Anu nika lho Pak Sik, truk bangkong ngoten nika lho. Dok prangkung, Bu. Dok prangkung. Dok prangkung lah. Lah iya. Dok prangkung bojone gara. Hamba pilo Wiratmaya. Sip. Tan wurung Sri Huning Gugur Diadya Kusumane Ing Bangsa. Sembah nyuwun Kang Mas. Garap langgam napa tayub? Oh, lha iki setuwa, Gong. Ya aku jek enom wae. Kowe tak langkai no. Nggih, tayub. Oh, nggih. Tayub nggih. Tayub betul. Kang Mas menika wau sing mriku sampun 700. Nah, jenengan pripun? Aja ya, Pak Broto sikira iki kanca. Kuwi ndelalah iki aku ya ora sangu. Oh, mboten sangu. Oh, alah. Monggo, sarengan Pak Broto duet. Monggo. Sri Huning mesti ketuban lapo tresno Bagong. Nun. Ora sangu ki sisae ki sangu. Jileh sik utang sik ora apa-apa. Oh, lawang gendeng no. Ora apa-apa dijilehi sik. Arep amar dijilehke tanggane ki koyo. Iya ora apa-apa teko omah disaur ngono. Yo, kuwi ora sae. Kene. Coba genti kene. Coba genti. Tamune kuwatah telu meber. Nggih. Wonten ing margi-margi duwin grup padodolan mugi-mugi laris manis. Apa? Grup apa? Padodol. Sing bakul. Rupa dodol. Oke kancamu ya Mas. Ya. Biasanya sampai orang ini kan ya bakul ngono to. Di SMS ya alamatnya jeng-jeng munti Mas. Poso-poso ya orang ini yang teko alamat ya poso. Sing bakul. Iya. Ini ya rapopo gentuk rezeki kabeh. Monggo wong ayu. Ketresnane wiratmaya.
dadat lali mangan angguka ati kang kebak patoban iki yawan opo bengi kebangetan uripku iki aduh Gusti paring margi kesang kula badhe kados pundi menjang kula tumut sinten bapak ibu sampun wonten wonten piye mak cokek-cokek mani apulutan woi ngono kuwi tung gentak gentung sur kok sur iki kaya sur iki ecek oke nek karek sithik srit kok srit iki lho kaya apa gak rusak aja rusak lho mak sret kan iki bakong kok gaulmen to apa bakong iki umume nang ndi-ndi iki anu ora mas biasane iki tatone iki gambare kembang apa gambar anu kok tatomu gambar emping to iki ora gambar emping ya apa iki panu tak kira tak tahu mu gambar empeng. Zaman ini biar kecekel kayak kok. Oh alah. Yo masuk ke. Apa pancen wis nasibmu? Urip iki tanpa bapak ibu. Nelong sojron ning batinku. Aku tadi bocah yatim piatu jos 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 sreuning kaya bakul estung e dawuh saking Bapak Broto Sukirno sampun nggih Pak Broto keluarga ing besan saking Keongan Naga Sari nggih saderengipun nuwun dawuh wonten caping gunung monggo kajengaken tek sik widyawati.